Sapa kowe? Nuwun sewu Penemban. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Jenengmu sapa? Kula Margino. Margino? Nggih. Ngapa? Arep njaluk tamba apa? Arep njaluk syarat apa? Matura. Ning ngene ya Margino, aku mung iso menehi syarat dungane daturke karo sing kuwasa. Mbok menawa aku dadi lantaran apa sing tok gayuh iso kasembadan. Ora perkara aku kok ampuh, ning mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip supaya tetulung marang sak pepadane. Matur sembah nuwun. Ngapa? Lara apa? Mboten sakit. Lah apa? Kula namung badhe curhat. Curhat? Nggih. Semah kula menika langkung enem tinimbang kula. Oh, lah kowe umurmu 17 kalih. bojomu 3 gangsal. yo. Riyen nggih ketoke niku tresna kalih kula. Heeh. Ning akhir-akhir niki nek kesane mboten tau wangsul. Oh, Kula ken bali anggere tekan ngomah ming njaluk bondo kaya kalih nesu-nesu. Sing dadi sasaran anake do dinesoni. Kalung gelang kula pun kula dol nggih nguripi bojo kula. Saya sakit melih pengenane niku katoke kula kumbah. Nang jeron kathok niku enten gambare wong wedok. Nyandang Jawa. Ketoke sinden. Oh. Sik kowe aja sujana karo bojomu. Lho. Iso uga bojomu ki pecinta budaya. Tegese penggemar sinden ora kok perkara seneng karo sinden terus tok anggap sinden gaweane nggodha lanang salah, kuwi salah gedhe. Wis tok takoni apa? Nggih. Nggih niku asale mboten saking mriki kok. Lah saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos. Pendak-pendak HP-ne niku mungel sing ngebel niku tulisane Wasita ngaten. Oh. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. Wo, lah kuwi sing ngapusi bojomu, kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang. Men ora konangan karo kowe. Kula nyuwun syarat supaya bojo kula niku betah teng omah. Ngene ya. No. Nggih. Kowe ra wis umur 75 to? Nggih. Bojomu umur 35. Kuwi jane ora ana syarate, gematen ana. Ngoten. Terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi. Dume wis umur 75 terus nglomprot. Ora iso. Diusahake kowe iki tampil beda. Men bojomu kuwi betah ning omah. Kowe seolah-olah ora. Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo kuwi senengane diolah-olahke dimasaki karo bojo kuwi saking marem-mareme, ngono ya. Nggih. Soto gaweke wedang. Mboten. Bojo ki kok gaweke wedang, sing jeneng wong wedok ngladeni bojo kuwi swarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, wo kuwi padha karo anu apa jenenge iki musnahke dosa sing akeh. Nggih. Gemateni. Le nakoni sing apik-apik. Kowe nek nakoni bojomu karo nesu. Ali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu, kowe barang ya salah ya Nuk Margino. Nggih. Kula kedah kados pundi Dandanono. Alon-alon digemateni, dimasakke. kula riyen pegawe rumah makan. Lah. Kuwi iso tok nggo godho. Nek pancen masakmu enak, wong lanang diulah-ulahke ning omah mangan diladeni, dahar Mas monggo piringe niki sendoke, ngunjuke napa digaweke. Wong lanang ning omahe kaya swarga. Ning nek wong lanang ora tau tok olah-olahke ora tau gaweke wedang, wah, lah ya wis kuwi aja salahe nyalahke wong lanang. Dandani rumah tanggane. Nggih. Wingenane montore
Bengsine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe kuwi jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi, ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Niki Sebarke ning ngarep omah. nggih, ngestaken dawuh. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke rayine bojomu. Sampeyan nglai tombok kok malah ngrekoso ora. Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis ana bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu Bapak anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter. Ah nek filter aku doyan. Benjang menawi betan napa-napa kula mriki malih. Ya wis ngono, ngati-ati. Nggih. Wah lho, mlakune dadak diegal-egalke. Jane bodi kula sae nggih penembahan. Apik. Panjenengan remen ta ora? Seneng apa ora? Kula nuwun. Masuk. Nuwun sewu penembahan. Sopo iki? Dipun tepangaken. Sabar. Kula saking nganu pundi niku Sido Arum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Kartorejo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tombo. Watuk. Ayo. Nggih. Wis pirang sasi lewat to? Pun 3 tahun. Ora tok tambake. Pun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Ya pundi-pundi alternatif. Nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula ombeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watu kok hubungane karo obat kuat. Kajeng enek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Nang omah duwe wis jeruk ora? Kadang ngene tangga. Ya ora apa-apa. Njaluk. Nggih. Terus Aku iki mung karo kecap. ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tombo e. Nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke ning sendok jeruk urut kae ning tok godhog sike, godhog sila. Tegese diobong jeruke. Oh, Terus kae kecap nggo legi-legi terus diombe. Engko nek ra mari bali mrene. oh nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik. Engko panganan. Nggih. Ah, mengke hintril. Udu